Udah ngece atau Pak? Aku ora ngece. Kamu Sariawannya sebelah mana sih? Kene iki lho, Mbak. Oh, pipi, belakang pipi. Sesuk dipesen nih aja Sariawan, liyane wae penyakit apa kon penyakit mulut ono liyane Sariawan. Apa? Gomen. Berikutnya. Iya pancen ya kaya ngono nak. Gilirane Mbak Anting lambang sih. Iki ya wis suwe banget ketemu karo awak dhewe nak. Ya ngono ya, Mak. Dek ben kae tak suwun rawuh ora iso bel ngendikane ana Semarang. Iya. Jebule nang Semarang iki sing wayang ya aku nak. Oh, ayo ya bedhu to nak. Padha-padha didhawuhi dhewe-dhewe. Ning ketemu eneng kono nak. Daturi jumeneng. Oh ya. Klintong-klintong numpakan dong ngebel klingklong. Ya. Sugeng dalu, Pak De. Iya. Salim se. Ya, wah jan. Aduh. Jan. Napa? Aku ki tenan kono kecok nganti lam-lamen kok ketoken anting. Napa? Bocah kok anane kok ket biyen kok ming semono ning kok kepinterane wah luar biasa. Masak ta? Lho, saiki wis rampung to S2? Sampun, alhamdulillah. Terus ke S3 nyaingi Mbak Elisa. Insyaallah pangestunipun Pak De. OTW S3. Insyaallah pangestunipun, damel pangestunipun ngeyel. Mau kok iki aku omong apa nek ngeyel. Pangestunipun iki ora sah gawe perkara kula lagi sari bengi. Kok sari bengi piye? Sariawan. Sariawan. Nah, ya Sariawan. kuwi. Penyakit lidah kuwi. Penyusuran lidah, rahang ora lidah Oh, tok. iya. Dadi nek mangap rada kangelan. Ayo sing mangap ora kono. Lah ndi? Liyane. Lah sesariawan ya ning mulut ning ndi neh. Lho, Apa enek? maksudnya misalnya kan sebelah kene. Heeh. Lho sing mangap sebelah kene ngono lho. Ya gak iso aku setruk ora sariawan. Ora kono aku ki. Dongake. Kowe iki tak dongake sehat selalu. Iya to Pak De. Nyatane aku dongake nok muga-muga lehmu kuliah S2 ya ndang rampung, ya rampung tenan Nggih, gitu. alhamdulillah. Jenengan jan muandi ya wong edongane. Mula aku mau lah omong. Berarti OTW S3 gitu. Alhamdulillah, mugi-mugi. Nah ya kudu. Lah nggih. Aduh kok Jawa Timur kan kene kok ming arep S2 tok. Lah nggih no. Ya Mbak Elisa iki wis Insyaallah. Sulawesi, gitu. Nggih. Ning Jogja S3 selesai. Ya, kula Wah. saking Kediri ten Jogja Ha? kudu S3 kudu S3 selesai. Kudu selesai. Nggih, pangestunipun lho Pak De. Heeh, aja pacaran sik nggih. Wis arep rabi kok nyapa? Oh ada. Ya wis ora apa-apa. Nek apa rabi ya malah menepke rasa. Oh, menepke. Wong rabi iki menepke rasa. Biyen Pak D, Nggih. Pak D iki biyen nggih urung rabi ya urung menep. Ning bahasan Pak D wis rabi, wah mubal. Ora, mboten. Maksude sadurunge rabi karo sakwise rabi menepe piye, Pak De? Menep ya menep sakwise rabi. Nek jenengan sadurunge rabi mboten menepe napa sing jenengan buka? Ya nek ora mentepe aku kepengin apa-apa tak tuku. Lah, Pamane nggih, Mas. kepengin wayang, ngene Nggih. iki ngerti wayang apik karepe dituku. Nggih. Apa mau kepengin ngerti kayon wah apik dituku. Lah maksude iki kan saderenge rabi jenengan ngendikan nek napa? Aku urung menep. Berarti Ah. sing jenengan buka niku napa? Lah ya kuwi ming kepinginan ngono lho. Kepinginan. Heeh, kepinginan. Selain kepinginane barang, kepinginane ning ndi? Ayo nek Hah, kowe. ya kuwi ming dangdong lah, Heh? dangdong. Dangdonge piye iki Dangdong iki maksude? kala-kala kepengin kala-kala ora ngono lho. Warga masyarakat nek guyu berarti ana sing aneh-aneh. Tenan ora? Wah, lho suwenenge lho deloken. Sapa sing seneng? Senika Sing sing kae. cetak drum. Oh, kae iki ora dolop, kae iki niate mu ngebleke aku.
Loh, ora no, berarti nek rabi kuwi memang menepke rasa, menepke rasa. angen-angen ya. Sampeyan misalnya nuwun sewu rampung S2, katakanlah sudah mau nikah, enggak apa-apa. Sesuk OTW ke S3 sudah punya suami enggak apa-apa. Ben nek wong lanang menepe kan apa Pak De menepe niku kan apa ngendekne keinginan, pengarepan. Nek wong wedok menepe pripun, Pak? Menepe wong wedok kuwi wis ora dadak neko-neko. Fokus. Sekolah ya sekolah. Ning gandeng wis berumah tangga ya sekolah karo rumah tangga tok. Ora mang dadak kudu dolan rono, makan di sana. Oh anu dolan-dolan. Oh, ngoten niku. Lesiran kono-kono ngono ya ora. Dan jenengan kok mboten enek rasa-rasa menepe kok Mas aku. Kok iso ngerti? Lah ya ngerti. Oh ya ketok saka rupa nganu. Aku wis cok marai ra mentep anggere perlu sing model kok ngono kuwi. Model piye? Ayo kaya kowe iki cah ngeyel-ngeyel ngono marai ora menep. Alah. Nggih. Ya, Nak. Iki sowan ana Sekayu Timur utawa Sekayu Wetan. Sekayu Wetan. Ya. Niki kula nate sowan mriki. Yo, setahun yang lalu sampean yo. Nggih. Assalamualaikum Bapak Ibu. Ya sing banter no. Beni. Assalamualaikum. Nah, ngono lho. Nek wong desa iki kudu biasane nek bengok-bengok biantere ra umum. Iya, ya yang ngono. Kuwi bentuk wong jawab salam kuwi hukume wajib. Nggih. Wajib lho Bapak Ibu. Ampunten nggih kula radi mboten saged mangap. Lah niki sariawane ombone ra umum. Mula nganu nok, sesuk nek ning omah kuwi tambane jane ming sepele. Napa Pak De? Sampeyan golek kuwi santen. Santen Atau kelapa diparut. Nggih. Langsung diperes nek cendok dipanasi. Nggih. Nanti setelah panas nanti santen itu mengental terus dioleskan ke tempat yang sariawan. Lah mlonyoh mboten Pak De? Oh ndak, yakin mari kuwi. Oh, Buktekno sesuk. Tenan lho Pak De? Lho, ya nek sampe aku ora iso mangap tak berakot lho jenengan. Iya wis to brakoten. Nek ora ngono ya sing leleti aku sesuk wis to. Ayo nak ngaturaken tetembangan nok, santai kae. Nggih, napa niki Pak De? Ya semoga iki ana panyuwunan-panyuwunan sementara ya durung onek. Nggih. Mau panyuwunan dicaosi Mbak Elisa. Nggih. Mau caping napa, gunung. Pak De, Bapak Ibu, ajenge nyuwun napa? Gerajakan Banyumasan iki saka ndi? Gerajakan Banyuwangi ya Banyumasan barang. Ya ming kleru ukarane kok. Ya karep-karepmu ning Banyuwangi ning gandeng Banyumasan. Ana gerajakan Banyuwangi ana caping gunung sing arep tak caoske sing endi nok. Anu caping gunung riyen nggih. Caping gunung ya. Kok Mandarin to Madura? Kok kleru wae to. Aku kan basa Cina ngono karepe sampean. Iya sik to. Kok Thailand barang. Kasih anting. Iya, sing ngangeni iki ngene iki. Lah nggih Pak De. Anu, Pak De, uangnya nggo mingkem Pak De. Alon-alon nggih. Heeh. Aku jane nek mangap. Masa aku ra mingkem teneh ketes. Ya ngene lho. Dari cilik mingkeme cilik. Oh iya. Malah penak ora mingkem ngono kuwi kok. Loh. Lah nek ora mingkem teneh garing. Ayo to Pak De. Napa? Ora mingkem omah garing. Po dipepe po? Ya ora, nek sampean mangap terus lak mesti garing to untune. Ya ora iso nek wong lanang kok kon mangap terus. Wong lanang iki diwenangke mingkem. Iya. Mon memajeng karo ting selengkrang. Kon keruk jano
kuning kon keruk. Keruk ini cara kene nyiduk. Karo. Oh, karo. Artine karo, nek cara kene napa nyiduk? Heeh. Oh, nggih. Nek keruk iki nyiduk. Oh, jenengan kula keruk. Piye? Arep nyiduk Sampeyan. aku. Heeh, tak keruk. Duwe ciduke apa? Ora duwe. Ngongkon kowe iki wajan kok nyiduk. Kembang bayi maderi Madri. Sariawan wis suarane apik, ndak apa nek ora sariawan ya nak. Sari bengi gitu Sariawan. Oh iya. Pasrana berase Barongse. Berse Berse. panas Angler. enak mboten? Enak iya seger. Panas Ting. ojan. Wis kok kene iki ndak mapake lambene. Wah, temenan sampean ku nek sampe kenek sak lambene apa sak tutuke jenengan. Ora iso, aku seneng mangan vitamin C kok. Lha nyapa? Ora mesti kudu vitamin C. Loh. Wong nek kakean ngelokne bocah kaya aku ngene iki, biasane bar kuwi sesuk sak kebak nek mundal nek sampean ndalang lak ya. Wah, aku gowo. Ora, ning aku lak nek wong wedok lak ora patut to. Nek mangan-mangan iki ngopo? Ayo ki mapakne ben ora kecokot utuh iki lho, Pak De. Ya ampun. Tak kira nek kelingang tombro. Tombro itu. Kayak. Panas ojan lengaling Heeh. sayang. Ya awake ya nganggo nyindit ngono kuwi. Itu mendukung. Iya. Wis ra cetha omongane lak ya dadak kene-kene to ben genah. Kuwi nggo ngentul swara. Kowe iki Kaya mat-mat bleh-bleh aku nek omong. piye? Ayo. Iya lah, ya aku gak arep ngomong ngono e. Iki pegawanmu sing keri apa piye Ora. aku. Sorry, Mat. Penglaris iki, Pak De, penglaris Ah, iya. jenengan lho. Ngono-ngono. Ning gek ben main ning Gudang Sari kae Napa? aku samar lho. Mbak Elisa wadul karo aku. Lah pripun? Kuwi mat kuwi goleki kuwi lho colokan kuwi lho. Napa? Iki Mbak Elisa. Ora ketemu kok arep coblos gitu kok nanting ngono. Oh, jan. Mah arep dicoblos ning nggonku. Dikira colokan. Caping gunung make bineka Make bineka. laben Make bineka labeng. Apa? Lake. Make binek kalaben lake. Aku gelem Lake ini napa? madang. Oh iya. Aku mau ya bar disuguhi lake karo panitia. Ning ndi? Ning mburi. Dicepaki ning meja. Wong laki kok ning meja. Lah mau dicepaki lho, Pak De. Make
lakek ki madang. Lah iya, kalih panitia, monggo Mbak lakek ten meja. Niki kula tunggoni ngoten niku. Lakek ki ora ning meja. Lah ndi? Nek ning kursi ra apa-apa. Ana meja ku kursi njur gek lakek ngono lho. Lah nggih, arep ning meja, arep ning kursi, arep lesehan lakek boleh dimanapun. Selama itu bisa memberikan kenyamanan loh. Ya. Pak De. Lakek dinggo jegan aja bisa kok. Lah iya dong wong ya. Nek kene lho padha lakek yo anyapa. Gosek, iki ana sik cerita lho. Ana cerita lucu lho. Wingi iki ana wong arep mertamu nang sedulur takon aku. Aku mertamu. Pak Jibo ajeng teng pundi? Ajeng teng Pak Parlan. Oh Pak Parlan Keragilan nggih. Pak Parlan jenenge Pak Parlan Kendu, gitu. Oh, Pak Parlan Kendu. Iya. Legae nang Keragilan piye sekolah ketundan kene iki legae nang. Kuwi tenan ora jenengan gawe-gawe. Yakin. Aku takon, ning ojegan kono ajeng teng Pak Parlan. Oh nggih, nggih. Nah, mbasan takon ngono kuwi ajeng teng Pak Parlan Kendu nggih. Pak Parlan Kendu teng ojegan. Pak Parlan Kendu teng ojegan. Aku bingung. Dadi Pak Parlan Kendu kuwi sekarepe Pak Parlan Kendu kuwi nggih nang ojegan. Ming lek ora nganggo nong aku bingung. Oh nggih. Aku ajeng teng Pak Parlan. Oh, Pak Parlan Kendu teng ojegan. Duh. Terus wah wonge tak seneni to, sampean aja ngece lho. Kebalane kula lho, aku ngono to. Wah sampean ngino tak ajar sampean. Tenan, mak tidak ngidul niku nggih ojegan. Pak Parlan Kendu teng ojegan. Aku yo aku melu aku. Lah, ayo make binek lakek kelabeng lakek mau. nggih. Lakek. Kan madang, ayo madang. Oh iya. Ya sesuk madang bareng. Nggih, lakek bareng-bareng yo. Iya. Omong kene mun yo. Iya toh. Jenenge nek disilaturahmini toh, Bapak Ibu lak ya seneng toh nggih. Lah nggih toh? Oh, domongi makane. Mau wae nganu aku diampirke nang gone sik nyiter. Ha sing nggo peci ki lak yagaku ning ya piyayi kene. Mula saiki ora dinas nganggo peci. Nggih. Kae ben ketok lek temungkul banget ketok lek halus. Moko ke karmane ya madang kae. Lah nggih, senengane ya lakek ngono kuwi. Seto aku malah kan ngomongnya lokal lakek. Ya. Inu menason barse. Minum renaston. Ya. Yo. Caping gunung, makasa. Ki jaman tembangane anting, ngiras udut. Saiki kena udut biasa saya. Nggih. Ya, sudah boleh merokok karena dinyatakan katanya sudah normal kembali. Gak oleh sampeyan nguduti. Sing ora oleh apa? Ngemuto permen lho Pak De. Lih, iki wong udut ki lho. Lho kan saged daripada udut merusak paru-paru kesehatan, mending jenengan lakek wareg. Oh. Ngemut apa? Mending jenengan lakek gek wareg to. Heeh, terus. Lah iya to daripada timbang udut karo ngemut permen. Ha iya. Nek ngemut permen wis biasa ngemut aku. Nah, aku nek ming udut ki malah urun lamuk lho karo
Bantu karo kersane Gusti Allah urun lamuk lho. Endi ana? Mbok kuwi mawane wae diudut. Hah? Ben sisan. Iki Dik ana bintang tamu Dik. Karo aku kok jan ketegelen kon ngemut mawa. Wong kono sing sariawan iki ngrasake bingung aku ngemut mawa. Aku koyo wong cadel tenan ya. Yo. Jane Yo. Gak apa-apa tempomu banter Mas. Soalnya lambeku ora sengetutne. Dadi ben. Ora apa-apa. Rada banter malah kepenak to. Nek rada napa? Lambene nek go banter penak. Lambene rapati penak, Pak. Dilate go mik iki lho. Ora iso. Nek saka E neng I, wuh, luwarane mak sakit ngono. Mula aja nganggo I. Nyapa kok ora oleh I, Pak? Lah jare lara nek I. Lah masa Nek Dek, yo mohon bor, kuwi aku ora mungkin. Jare nek entus onjut I luarane ora umum, ngono to? Nah. Langsung O wae. Aduh, aja disoteng ya Mas lambeku elek. Ngapa? Aja disoteng kok Mas aku. Kowe iki yo aneh kok. Karo kameramen kok Mas lambeku aja disyuting ya, elek. Apik kuwi timbang lambe sumur. Oh. Aja to Mas. Lambeku kaya wong muncu-muncu mecur ngono ki lho. Anu ae mataku tok ae. Bluren, blur. Syukur bisa nabas gunung desa. Oh ya. Kublak kundu.
tong-blung kaya bujang ganong kok. Lah nggih. Oh, bujang ganong ngono. Kula keturunane celeng. Kok kurang celeng piye? Ya ngono kuwi. Kuwi bujang ganong ae. Hah? Wah, jogetane apik tenan. Cakrak lho. Ngomongi ya. Hah? Domongi ya. Beh. Mas aja banter-banter to, Mas. Lambeku wangel sumpah. Jero kepiye? Lah piye to, Pak De? Wong nek wis meh tekan gone iki ya banter. Ya dilirihke titik ra iso ya. Nah, ya ora iso wis tekan gone iki cara tembang iki meh klimak meh tekan gong iki dibanterake. Peh. Sari bengi kuwi lho. Ora masalah nek terus gong kuwi. Oh ya wis, ra apa-apa, banterno sak biarmu. Sik tak persiapan ya. Ah. Ya ono senam lambe. Piye? Ben terbiasa. Syukur bisa Sik, tak urus. Nyapa? Gong terakhir. Heeh. Nena na nene na nene nena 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 nana nena nana ning. Lho. Kok ngene iki apa? Lah piye ora pas aku tak kira neh. Aku kadung ngene arep ngene. Kesel ngene. Ora. Iya. Ya, ngasos iki mesake lenahan tutuke lambene nganti kaya piti arep ngendhok. Iya. Iki ana panyuwunan meneh saka sedulur-seduluring Merapi Sari tanggane dhewe. Oh iya. Ngersake apa? Ngersake sambung wanci dalu lan ngimpi. Oh iya mengko dicaosi. Sing diaturi gandeng mau bar Mbak Anting, Mbak Elisa wis ngaturi, selingi waranggana. Oh iya, sapa sing diaturi jumeneng pepanggungan iki krana sesuk ora gelem dadi siji awak dhewe. Ya, sesuk ngayahi tugas dhewe, ya. Arep bebas-bebasan saiki. Iki Denok Riris. Dian Sukoati. Oh iya, diaturi jumeneng. Monggo Denok Riris. Jumeneng panggung Titi Wanci sakniki. Gek Riris pesindhen bocah cilik. Ning mentale nyatane ora cilik. Sugeng dalu nggih, Wah. Iki wis rong bengi bersama-sama ya, Nak. Nggih, leres. Sesuk ora dadi siji. Mboten. Sesuk sampeyan ning kene aku lunga pindah ngulon kono. Pindah nyong Kali Angkrik. Sesuk nek bubar kula dhisik ya tak pamerane. Pamerane piye? Ya tak pameri kula wis nang kasur ngono. Ora masalah. Wong pancen sesuk aku kepingine bubar rada awan karo kanca-kanca kok. Mula sok kanca-kanca iki nek ngono wis cetha. Napa? Mergo sampeyan kanca-kanca rada gelem melu aku. Sesuk aja melu Pak Jumbuh yo, sesuk melu liyane wae. Wong sesuk Pak Jumbuh bubar awan ya ta. Sing mangaruhi kowe. Mboten. Oh iya. Pancen wis do ngerti dhewe kok niku ki. Nggih. Nak iki ana panyuwunan. Iki ana sing ngersake pangkur ngimpi diteruske langgam seripat-seripit, uga ana sing ngersake sambung wanci dalu. Sampe arep ngaturke apa, Nak? Nggih, ngimpi mawon. Ngimpi. Nggih. Pangkur ngimpi dibawani dipalarke sing kepenak, nggih. Nggih. Oke, siap. Ya, kaya wah jan awake lorek. Mbak. Apa? Mbak rasah diararoi niku. Ora darah-arah ning pesindhen iki nek kira kerikan iki lak nggo mbayake kaya Mbak Elisa ngono kae tertutup sampai atas. Keciliken. Kecilian apane kowe iki? Bayake sing keciliken. Ya, ning arep pamer saiki saya lemu ngono kowe. Gayamu iki lho.
Kono kowe kok angger lemune ngungkuli Mbak Yumu. Napa Kowe mboten? lak Mbak Yumu liwat, Kang, nika nek ajeng ngertos pitike kalkun ngono ta kowe? Kowe ngunek karo Mbak Yumu pitike kalkun, sesuk kowe ngungkuli ora ming kalkun kowe. Apa njeran? Banyak. Lebanyak. Iya, ayo nak dibawani nak kayak apa? Ngambara ing dung dung dung, entlang tak keting tak ketek gendang dit ya. Ngambara ing awang Ela elo Ayo ayo iya iya ayo Mumpung ana Mbak Anting, mumpung ana Mbak Elisa samang nyuwun warah karo panjenengane. Ngene iki lho. Nuwun sewu, vibrasi suara, ngentulke swara kuwi nek iso naga napa takon. Dadi ora kok ngimpi aja ngono. Nggih, ngencing. Heeh. Dintul ning nang kene nang telak kene lho, nang kene apa tenggorokan. Niki lek anyes ki lho dadi angel. Ora ngimpi kegawa anyes niki. ya sripat-sripit nggih Nggih. siap kendangane kendangan selo no oh ngono heeh ya Sripat sripit lambi penak tenan iki la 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 obah awake ora anteng wae ya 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 ya
totalitasnya yang kurang. Wis iso nembang, wis suaramu wis lekas apik. Totalitasmu tok keino. Dadi obahe aja anteng begegek kok ngono kok wani nampa tayub. Kewanen. Lho, ayo kowe iki kewanen. Ha nggih. Jenengane dituntut dadi tayub. Kowe wani ngundang tayub. Pun napa niki acara tayub? Tegese wani ngobahke awak. Ya itu indahnya seni di situ lho, Nak. Heeh lho. Suaramu lekas apik ora kok nano malah kaya jaman TK. Obah nggih? Nggih. Biyen Mbak Yumu kae nek ora obah takon obah aku ngono. Dadi obah tenan ya apik tenan. Le obah ora umum. Kowe nek genah obahe siwi? Pripun neh? Nggo dongkrak. Ya. Obah. Ya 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 ya. Yo. Ya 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 ya. Ora patek masuk ngono ning jangono ya iya iya gentak gendung dobahke awake engko ndak kulino mingkon obah kok angel kowe iki pumpung urung ora masalah iki maju nggo gerak badan seniman seniwati gerak badane ning kene iki pira-pira kowe dadi waranggana nek dadi jalang ngene iki gerake ya ming nek perang kuwi entuk keringet malah ra obah to apane lho nek wayang perang iki obah kowe iki pumpung urung dibojo sinau obah domongi kok malah mangsulan. Takon tukang son, bojo tukang son nek obah kok. Napa iya? Takon nang tukang son. Njok obahe ngapa? Lho anyar distelke ceklik. Potensine diputer, obah. Ora ngandel. Takon Pak Dayat ke lho.
Iki suane apik ya, Nak. Nena ne gleng-gleng, nena ne gleng-gleng, nena ne gleng-gleng. Ya, wah jan luar biasa. Iki mau Pak Somo nganti direwangi ungkep-ungkep ning kono. Mbok aku kan njaluk tembang. Lagune kangen. Oh alah iya. Dituruti iki Mbak Anting karo Mbak Elisa isih diselingi karo Waranggono, ndak Waranggono ora do nyambut gawe nok. Ndak diarani makan gaji buta mesake. Oh iya mau awan wis nyambut gawe. Wah, mau nyindeni anakku si Dani nyinden dan wah jan luar biasa. Iki cetha kok Waranggono iki ora nyengkuyung karo aku nek nyindeni anakku do semangat-semangat. Bahasa nyindeni aku kaya-kaya do mikon hae ngono. Nek nyindeni anakku lanang iki lho kaya-kaya le wah montrang manteng kaya anakku nganti kaya api-api kok. Njur anakku dadi gembelengang ya ora. Kowe kok ora nunggoni, aku gak nek nunggoni ora urung garape. Dek ben aku nunggoni anakku mayang, wah sing ngethuk anyarang. Ha iya. Ora apa-apa. Ki lagune sing dikersake lagon kangen, heeh. Jumenengke Brahala loro no. Kok Brahala loro. Iki panjenengane Mbak Raras karo Mbak Risa, 2R. Oh iya, 2R. Mbak Risa karo Mbak Laras lagune kangen. Oh ngono ya, ayo daturi jumeneng. Neng. Wah jan tindingane ngepenake kuping. Iya. Karang panjenengane Pak Anto ki wah pokoke anggere Pak Anto bali nyambut gawe ambruk ngebruki mlek kucing aku wis salahe wong arep turu kok ora nyawang. Anakku lanang ngene, "Pae, ora usah nganggo kucing." Lah ngopo to? Mau no mosok no penggender kok turu kok ngebruki candi mendut. Ayo men. Halo. Sugeng dalu. Nggih. Wah, halo Nak Sul. Sugeng dalu. Wingi ra nusul ya. Kula lak angkone Jen. Ya, jane nusul ora apa-apa. Kowe ora nusul aku ngerti kok aku. Pripun ta? Kowe duwe PR ta kowe? Kok ngertos to? Wong sing lanang ngomong karo aku kok. Pripun Le Sanjang? Ora nusul bojomu jon sekajen kula kersake ngono. Nek sampean ora nusul to bengi. Iya. Lah nek kae Piye? sing nusul ki malah mau awan. Oh, ya heeh. Ya mesti nusul. nek kowe. Hei, Lah, kowe iki ora takon buka aib. Takon nembang. Napa to kok buka aib ora lho? Kok nusul sapa? Tombo kangen kok nggih, ra apa-apa. Ya ora. Ada buktine lho. Tak udahke piye buktine? Aku ki ayo kono sing mayang ya sedulurku lanang, ayo ditiliki. Lah ya kudune nek arek nusul Mas Hendri ki sing dijaki jagong, sing jaki maturan ki Mas Hendri. Hah? Aku Lah, jagongan karo Pak Budi lho, Pak Ditejo. Ora. Malah lelenggan karo sing ngagem kocoting. Iya. Ya, kelak konangan saiki. CCTV ada di mana-mana. Awong gugu kok karo lambene sus. Ora lho, tak bukake HP-ne kula piye? Piye? Lah, Ana buktine lho. Ora ono. Ana. Ora ono. Ana tak bukake piye? Kowe iki di streaming Mbak Yumu nonton nang omah, awas bapake. Kayak tekan ora. omah gendro iki. Ora apa-apa. Oh, bojoku ki wis los kok wis. Karo aku wis ora tau mikir. Lah yo saking ndablek sing. Ayo aku ketularan lek katul kuwi wis. Ya Mbah Katul ya gek tidak berani berkutik wong biung urip ya nang kene. Endi Ha mau? iya. Ya Mbah Katul kan lho yo. Heeh. Aja kuwatir nok, pokoke sesuk bubar mampir domong ki sing sejatine. Oh ya. Ya. Tenan mau nusul ora? Mau nusul ora? Ora nusul aku. Wah ngomong. Niliki karo Mas Bayu. Masya. Menika minangkani pamundutan nggih. Kangen. Ayo. Kok ya wis Lagen, entuk tanggo kangen. kangen Kula kok ngepas lagune kangen. Pak Somo iki lho, nyuwun Pak Somo ndi Pak Somo halo. Nah,
Lah kae nang kene. Oh ya ora asline karo nepake dhewe. Wong nang kamar mandi kok ya semaur. Kangen kotan pama Ya, cah loro lemu-lemu kok bojone do ciling-ciling. endi cilik ya ora semono. Gedhi kok. Gedhi. Ya ora apa-apa ora lemu ndek kok ya nek bojone dhewe iki lak ora lemu ndek ya. Oh iya. Lemu endek. Nek ki lak selirane sing lemu ndek. Lemu endek. Nganggo kaca tinggal. Kaca tinggal. Iya. Pas nek kuwi. Mring sliramu kang dadi Telenging ati puap limbuk wis dilalah. Yalah. Jenengan mulane kok semangat jeblane iki kuwi mau to. Oh aku iki saiki semangat kono. Aku iki semangat mikirke karo kabeh kanca-kanca iki. Bol terus. Oper pas nyaleng. Ya. Sing bar dicot-cot kuwi. Dincot-cot kaya kasur kowe. Was lawas anggonku Nunggu. Lah iya. Loro no. kowe mengelalita Menika saking penyanyiipun Mas Yanto Dehlo. Ya, saka Kulon Progo no monitor. Ya. Kok ora tulisane kuwi jenenge kok udu kuwi. Lho iki pancen Mas Yanto, lho iki saka Sentolo. Jenenge kok udu Mas Yanto ki Yanto Sapa? tenan. Yanto tenan apa udu? Lho iki lho saking Yanto Deh Sentolo. Ngertine nek agek anu. Salam kagem Mbak Elisa lan Mbak Anting ugi para waranggana. Jenengan salam sisan pra. Ora Wis ketemu ya ora kok. wis mari kok kangene. Bah, sesuk ora mang jumenengke cah loro iki mah jumenengke memolo. Ya malahane ya ora tundah kita. Ora apa-apa Ora apa-apa. Ngelingana rikala dina kepungkur. Cah loro iki digudang. Iya, anak-anak Cina ora. Niku kudangane Pak Priyo niku napa? Heeh. Kula nggih dikirimi. Wis dikirimi. Dikirimi. Apik to? Apik tenan. Muni piye? Aja Sing kuwi mau. Sing kuwi mau lho. Anak-anak Cina kuwi. Oh, kaya kae lagune. Lora lagune Pak Priyo saiki ngono. Ana piye? Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil ngono kaya. Mau malah pun ngirimi lho. Ngirimi apa? Iki kathok apa jaket, kathok kok semu Katok kok gedene pol. Pancen memolo tapi Kemana tenane niku. Wah. Kok ngarep dengkulmu kuwi? Sliramu nate ngendika Gendero. gendera kok semono iki. Tresna lair terus sing Ya. Langsung digarap jaipong men rame so. Ya ngono. Ya coba. Nenone tak dung tang cepuk. Nah anak Cina ora. Kula wegah nek dadak nganggo anak Cina. Ngapa?
Awang niku anak Cina terus ning udang. Kowe arep muni, wong niku ora muni anak Cina ngono Ora e. nek ora muni anak Cina. Anak-anak apik, ora tau gawok ngono. Kok Gawok ki gumun. oh gawok ki gumun. Gawok nyolowadi, gumun mergo nyolowadi. Anak-anak Cina ora tau gawok. Ya. Pitong sasi lawase kanggo dibaleske karo kanca-kanca yoga mesti mbelani aku sebabe iki mau nyemoni karo waranggana loro kuwi bokonge bunder-bunder bunder-bunder bokonge bunder-bunder bunder-bunder atur blereng ya sorry kok blerek bareng ya iki no panjenengan ya
panyuwunan apa? Sambung wanci dalu ki berdua antara Mbak Elisa dan Mbak Anting. Lambang sih, monggo Mbak Elisa, Mbak Anting jumeneng bareng. Iya, jumeneng bareng. Tuduk, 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 tuk, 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 tuk. Tuk, tuk, tuk. Oke. Baik. Sukarsane ngalah. Iya. Niki mawon apa panyuwunan, Mbak? Napa? Sambung wanci Oke, dalu. wonten panyuwanan juga dari saya ada Pujaningsih. Pujaningsih ya dicaosi. Nggih. Sam inje. Injih. Kok ngene kok? Nggih. Aduh ngece to Pak, jenengan Aku ora ngece. Kamu Saryawannya sebelah mana sih? Kene iki lho, Mbak. Oh, Buri, pipi, buri. belakang pipi. Heeh. Sesuk dipesen nih aja Saryawan, liyane wae penyakit apa ngkon penyakit mulut ono liyane Saryawan. Apa? Gomen. Padha wae. Gomen itu nggak ada pencolan, nggak ada benjolannya. Tapi sakit. Loro. Iya itu. Tak dongake lho Pak Pak Den jenengan. Aku dongake kowe mari kowe dongake aku apa, Jal? Loh, jenengan ngece aku ket mau aku. Kok ngece piye? Lah ket mang ngece nek omong nggih. Oh, ora, kowe Ya iki- isone ngene iki. Bocah Sing ayu, marahi itu tuh bendratnya itu loh yang Lah, yang diculi bendrat. Oh iya. Ming muni ora kok ngene iki. Ora. Loh, gak apa-apa ngono Ya, kuwi. ora apa-apa. Sampeyan sampai sesuk deloken. Ora, ra iso Aku wong aku. Banyuwangi tak santet Santet Oh. leboni apa? sak lambene anu tutuke sampean udunen. Oh weh. Piye weh? Ngene aku udunan. Masa iso udunen? Udunen ini ning bokong. Ya Nek ning kuwi- mripat timbilen. Nek kowe nginor aku padha wae ngunekke lambene aku kaya bokong gitu. Ora. Ora. Masa bokong enek brengose? Ya ana. Ana ya? Ana. Aku ora ana. Ah. Gene. Kaya ora Gila, brengos gila. jenenge. Nek colongane kaya pakan makutut kae jawabut. Anting. Ya, napa ingin dipun caosi sambung wanci dalu nggih? Nggih, Dek. Sambung wanci dalu terus Pujaningsih. Yes, Nggih. siap. Eh, Kamu bisa Kamu Kak? dulu, Bawa. ayo. Kamu bisa no? rasa bawa. Iya no. Langsung. Langsung ae. Pak, peh go mangap loro sampean tak. Ora masalah. Limangap kok sithik. Ya. Iya, mangapnya tuh kecil aja gini. Nggak ya. perlu Pelan-pelan lebar-lebar. gitu ya. Artikulasinya kayak gini cukup. Oh iya enggak apa-apa ya. Tur penak Anu sing. kamera jangan disut. Heeh. Cangkem saya. Ini jelek sekali ini soalnya. Jajal. Iya. Tur nek mangap terlalu ombo ki ora penak malahan. Kecil tapi orang bisa tahu gitu. Ah. Senadyan tong. Ya. Senadyan ta. Mincu. Tangkap bumi. Ini lho. Pak mboten parah Tangkap bumi. Ngono lho. Orang bahasan gini tuh terus jok itu irungnya jok mengkap. Loh itu adalah gawan. Iya, coba lagi. Tangkap bumi. Prasetyanku tan ginggang Selekat. Ganti Mbak Elisa mesake. Walaupun artikulasi kecil kan tetap ono dorongan Iya. udara dari Iki- dalam jadi tetap Iki kan Mbak Elisa. Oh, ya. Saya malam ini wayangnya juga mau. iya gitu. Saya juga wayangnya mau begini aja. Mincup aja Iya. gitu. Nyapa ta? Jaraknya aku. Halo. Mamat maju wewek lho. Lani mas kang. Kok aku juga pengen mingkup gitu. Ya apik mingkup. Gregetake yakti pengen
kakungmu dan lila mesti Ayo sing baru ulang tahun. Sapa ulang tahun? Ini wingi ulang Kula tahun. ulang tahun, Piro Pak, saiki Dek? umure piro? 26. Wah, ya. Kan, Biasa. Selamat ya, Nduk. Kadone ndi? Kado. Abang ora pas wingi kok nek wingi pas melu aku tak kado. Kadone Ya saiki wayang. kadone ucapan saja. Oh, iya. Ucapan semoga Anting semakin sukses, matur semakin suwun, tercapai cita-citane. ya. Amin ya rabbal alamin. Semakin panjang panjang umur. umur. Ya panjang umur tentu. Iya. Ya, lambene ditoto. Iya. Wangele rawuh nek sariawan ini ki beh jan. Tambah limun iki lho. Ya. Bapak poweri. Wah. Limun-limunan. Kandeking panggrahita angel gonku Pak aja ngono kuwi to. Aku ora Coba ganggu. ulang. Konsentrasi gitu. angel gonku Sariawan we. Suarane tetep apik apa meneh nek ora Sariawan. Iya. Sarimen lagi. Tarime. Ono wae. yen rina banget nglang kara genti yayi sambung ing wanci ratri Lali. Nah. Samian no siji-siji yo. Wani ngongkon ya kowe ya. Oh, iya. Gimana ora apa-apa kowe wingi baru ulang tahun tak maklumi, Oh, iya, tak oke. maklumi wis. Tak kabulkan doamu. Oke, gak apa-apa ngongkon wong tuwa. karya sata kapang Iki langsung dung dang dung dung. Nong ning nong ning nong non nin nin non non. non. Oh ya. Siap, yuk kedang. Nan nin nin nan nan non. Nan nan nin nan nin non. Iya, iya, iya. Ya, kendangan silo meneh. sing gedhe pangapuranmu kang mas bepujanku jantung hatiku sambungku mengawan cintamu ngerumpi kosarimu kelawan keramu Ah. Yo. Kang Mas
Ya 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 ya. Ah. Yo. Mbak Elisa maneh. Mendah boyo ngentasika urip lan ganti Yo. Dublak. Ayo Tek. Joget-joget ya. Iya, iya. Iya, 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 iya. Masuk. Ya ya ya. Cepet mari lho no Sariawan. Oke, oke. Oh nggih. Oh. Ramari, pindah kelek. Oh iya. Nek nang Sariawan kelek. nang kelek piye? Ngene kan Sariawane pindahnya. Aku gak iki lho, krungu penyakit nang kelek kok Sariawan. Sari kelek wis jenenge. Ora ke wulu bunker. Oh. Enggak tahu aku. Wulu bunker iki apa nih? bulu yang mau cukul tapi masih tertutup oleh selaput apa ki kulit. Oh. Lah sampeyan ndeloki nggone sapa ngono kuwi? Nggonku dhewe. Tak kira. Arep dikosoki. Ha iya. Kuwi ngono kuwi yo dadak dipetani petil ngene iki engko metu wulune gek mari. Oh gitu. Oh ngono. Durung tahu ta kowe ngarani? Dereng. Ra ngandel. Ngeyel. Dalang kok ngeyel. Elah. Tarik Ting. mendah boyo yen Lagu selanjutnya apa Mbak Elisa? Pujian Ningsih. Pujian Ningsih. Iya, yang nonton dari jauh dari Ditata. Lampung, Kalimantan. Nggih. Saking pundi? Arab Saudi. Iki Dari Arab Saudi, Kalimantan, Lampung, Oh, mereka nggih. matur nuwun dari FC. Nggih. Wah. Perkenalkan kepada Bapak Ibu sekayu juga. Selain Cak Diken, ada lagi lagunya yang lain. Apa? Dari Pujian Ningsih untuk memperkenalkan Oh kepada iya, warga Sekayu. macem-macem ya. Iya, lagu saiki. macem-macem.
Tali kotang tok, nggih. Biasanya apale tali kotan. Oke Mas, dari masa ke masa ki pancen ana perkembangane. Ana perkembangane. Iya, memang nek jeneng-jeneng sing kaya ngono luwih gampang dieling-eling. Iya, mergo jenesi kuwi. Besok nek kowe pengen terkenal barang, nganggo jeneng sing gampang dieling-eling. Kaya nek artis ki ana nganggo jeneng-jeneng apa? Badan anggota tubuh. Upamane Eli Sugigi. Eli Sugigi. Nah, itu ya. kayak gitu yang nama-nama pakai anggota tubuh. Ya aku sesuk berarti Anteng Sariawan ngono. Ah, itu juga Oh, bagus. itu ya apik, Edi Silitonga. Edi Silitonga. Ada juga. Elisa Kutilen. Bisa. Ya aku tileng kon ngendi. Ya. Ya oke, pujaning saya kasih yuk. Pujaning sih. Siap. Lo. Ditata sing apik. Yo. Spesial buat Denny Lereng Merbabu. Oh ya.
Terima kasih matur nuwun semanten. Nggih ing samangke kula panjenengan sarengan nglipur para warga masyarakat wonten Sekayu. Donga sampeyan pripun? Nggih kula ndongakaken iki wau kula ambali ning nggih kula tambahi kula tengahken menapa kemawon ingkang dados pangajeng-ajengipun masyarakat wonten mriki saged kasembadan. Amin amin amin. Binerkahan Nggih. kangge sedaya mawon kangge Pak Dalang, Wiyaga, Sinden, masyarakat sedaya paringi berkah. Nggih, ngaten niku Kakang. Nggih. Dene anggenipun kula kalian adik kula nglelipur wonten lepatipun lan kirangipun nyuwun agung ing samudera pangaksama. Sami nggih. Nggih. Nggih, sugeng kundur Mbak Elisa, Mbak Matur Anting. suwun Pak Ju. Wilujeng dumugi dalem, salam kagem keluarga. Amin. Ya. Semoga Tuhan selalu memberkati. Injih Kakang.